Assalamualaikum bulan Mase, piye kabar sampean? Moga-moga dina iki kabar sampean apik, sehat. Tapi nek sekarang sehat, moga-moga sampean ndang waras terus tentang ndang lunas. Bersyukur iso mbuka ati kanggo nampa kebahagiaan, terus ya iso nggawe awak dhewe luwih sadar akan nikmat yang ada. Dengan bersyukur, awak dhewe iso njalani urip dengan lebih tenang dan lebih bermakna. Salah siji syukur dina iki yaiku iso metik sayuran kebune dhewe, masih gak akeh, seenggaknya iso nggawe kepuasan tersendiri. Contohnya dina iki bolo, Mase iso panen kacang dawa, masih gak akeh, tapi iso nggawe ati bunga. Merga kabeh iku didasari teka rasa syukur. Bolone Mase, lah iki mang kacang sedisi kok kebun mang. Terus ayo ditambah iki ana paprika abang, terus paprika ijo. Iki mang kurang sik wis diumbah. Terus bumbune apa? Cuma iki tok, bawang putih karo bawang abang. Langsung ae ayo dieksekusi bolo. Pertama bolo langsung ae brambangnya dirajang. Yang ini dirajang kabeh bolo ya. Terus bawangnya bolo. Dirajang kayak ini. Langsung disisihkan di piring. Ini bolo. Sok nong ini. Langsung paprikanya bolo. Ini bolo ya. Langsung aja dibedel kayak ini. Dinjel isine bolo ya. Isine iki kena diicir. Sini diicir kayak ini. Terus langsung aja bolo ya. Paprikane iki diirisi kayak ini. Rontok gede-gede sithik ini bolo gak apa-apa. Ini bolo ya. Terus dikepak ini. Nek wis kaya ngene langsung disokno, diwarna ning piring. Langsung sing warnane ijo bolo. Kayak ini. Iki yo ngene. Iris bolo. Sisihno isine. Langsung diiris kayak ini. Sorno rene bola ya. Terus kacangnya bola diketeki. Ini bola ya. Diirisi cilik-cilik. Langsung tokdel kayak ini. Nah, kayak ini bola ya. Diketoki cilik-cilik kayak ini. Wes, langsung aja ayo dimasak bola. Langsung aja bola disiapno wajane kayak ini. Langsung dikakno begini. Longane bolo secukupnya wae, sampai akeh. Terus dinteni sampai panas. Wes panas bolo, langsung wae bawang brambangnya diplungno. Kayak ngene. Kucek-kucek. Dinteni sampai ambune seger bolo ya. Lagi bolo langsung aja paprikane diplongno bolo. Soalnya ambune wis seger iki bawang brambangnya. Terus diucek-ucek kayak ini.
langsung bolo uyahe penyedap sok micin karo gulone langsung diblongno terus dicampur bolo. Lah bolo nek wis kabeh kaya ngene langsung wae kacange bolo sorno kabeh kaya ngene terus diudek-udek. Nah kaya ngene bolo nek wis langsung ae urange ya langsung dipelungno bolo. Ini terus campur kaya terus campur. Lagi bolo wis mateng langsung ae ayo entas. Langsung ae bolo disorno kaya ngene. Pelan. Langsung ae bolo ayo imbas sego ya. Langsung ayo mek urange kerauk kaya ini gede ini bolo ya. Langsung ngerupuke bolo kerupuk kaya biasane bolo saurunge mangan. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung ae jajal. Enak bolo. Yang ini kurang paprika. Ini bolo ya campur kabeh langsung ditemplok. Temploknya bolo ya templok langsung. Amloan pengalaman matur nuwun bolo. Dengan video ini malam sampai akhir tetap berlari like, comment, share, subscribe kenapa dan video masih channel lah bagaimana tetap sehat, tetap semangat, tetap masih channel bablas enak.